Nomor kula sing anyar, Pak. Masih Mas nyuwun noe Mbah Wandi nggih. Jenengan DM kula. Sopo iki mau? Makasih nggih sing sampun tap-tap layar. Pak Parni ngene kali sinten Pak mriki ngaten. Dewi. Lah dino sik jam pinten to niku? Alah niku berdiri saya sih ya toh. Yo. Ini artinya bisa bosan dia nak satu tandanya kan kok ada dulu. Makasih Mbak Ranika. Lho wis gak zona merah neh kok. Anu. Allah. Zona merah wingi karo mau. Karo selero. Mbak. Aja rene sik aku. Nggih, Mbak Nani siap. Buntang hadir, oke. Nggih, Mbak Alista nomor gonta-ganti. Nyanyi oper. Apa nyanyi apa? Dalam Mbak Sinta. Jarang metu bisa diwakil. Apa? Iki kena tunggu seramban tapi. Wis rawa ya kena. Lek medal berusaha Penak tapi enggak kandel. Kendiran ku enak. Nek gembleng apik iki. Tapi anu ya, orang nganggo gelang. Ya kita mungkin gambar gelang tapi nak gen sikil gitu apa nih? Gelangnya juga lucu. Heeh. Di dalam nembe free hatin. Ani makasih ya. Aku bad mood nyapa. Aja prihatin ya. Mas tunggal kali 3 napa setunggal kali kula? Ya. Masuk, Dik. Paket. Boten capek. Sawahan hadir matur nuwun. Makasih Mbak Sulis Eva Sinden Kundang ingkang wijil saking Kota Patria Blitar. Ya. Matur nuwun lho ya. Tinggal tangan. Ndi? Iki. Bedane sampe. Iki. Bedane. Iki apa bedane Pak Kasih? Sing iki, sing kapitane. Itu kira tapi sami. Pak Kasih, iki bedane Pak Kasih Pak ya, Pak. Bedane. Oh. Ini bedane sami ya. Iki Pak Kasih bedane ya. Tuh anu rewang. Rewang.
Kita kan kalau gadut khusus gadut doang. Itu gadut khusus manis. Makasih Rina Bunda ngirim kopi ini lu wis tekan gini ta lho. Gelis. Kok cepet banget. Nah kadang-kadang tatan semene lho. Top. Guntur guys. Harus sampai ketok ini lah. Ini saya ngomong ngarang. Nah, lah botok Gatot. Gatot kece. Apa? Mati sini apa? Oh, ini Gatot itu. Tengah lo. Gila kerja sih. Tengah anu sing teng riko ta. Bisa. Makasih yo sing tap layar. Ya niku. Enten muter nih. Salam kenal dari Jogja, saya besok ke Jogja loh. Gadut itu. Ya tunggal sih mau. Wis koyo ngene iki piye Jogja. Piye nek wis koyo ngene iki. Halang hiburan yang gur niki Ngelilingi putihan. Lah Sumali. Mbah Mali. Nang tuwek-tuwekan ning Alengka iki. Ya mari bojone kek asih. Ini Sumali talun. Bojone kledek tarse. Niku tahun kapan? Omahe talun. Lagi Anake piro ta, Pak? Tarse. Apa sing kita? Kan sing ning anu ke sapa? Sing talun Talon Remong kae. Tarse. Oh, aku itu. Ini mayang. Wah, ngopo aku ora amplok ngono. Masak bar ngono. Wah, aku Kaploki lecet. ngamploki ledek. Terus tapi yang Napa? laptop terus kasih. Napa ge? TikTok? TikTok kamu lho, Mas. Dia nyanyi gede-gede. Menyaji. Kelas Joprai ngono wae. Sing nata sinten Mas? Mas Rewang Budianto, Manyarang. Nah. Ki ya Rewang tuh. Saya mbak anu lah, fotokopi. Oh. Saya mbok fotokopi. Nggih. Iki Niki. sing sembodo. Apik iki jejer. Kayone nek taline yo, cantone biru patung. Papan mayang berlebaran. Luas. Ngadeg kae. Luas sing natah yo jauh no iki mboten teng daleme penatah kok. Iki teng Nganjuk. Iki karo lore. Ketok ya. Mainane jian mahal-mahal tok wayang. Ada kados Mbak Bilkis. Oke. Yang cerentel ayan. Lho. Wayan semene kae. Kayak kamera belakang itu ya. Wes kamera belakang terus. Balik kamera, balik video Anda. Putar kamera. Wah, gila guys. Sing tadi Balik kamera ora iso kan wis ngerti to. Tok di mobil iki wong aneh. Ngene kae. Di lore. iya, kayak mobil nih wae. Wayang teng kaya kulup wae. Sing cerentel iki. Iki Mas Karis.
balik kamera durung iso aku ngerti dhewe to nek aku kudet. Anjuknya mangan bakor. Bakor iki, bakor. Ya nek dijemurkah niku dijemur. Wayangnya di PP. Heeh.